wis lunas. Kudu masalah soal lunas karo ora ki. Nggih, alhamdulillah apa-apa wis cumawis. Oh, wis ana kabeh. Pasugatane ya cumawis. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Perkara lunas karo ora ya wis emang dasare ya wis. Suwe kok malah wis enteng dari kowe uman apa ora. Ora kok. Lah ora ya sing sabar kadang nggone wong adawan. Jar arep diborong karo sing ngesuk maning. Mbuh. Ngesuk sing melu sapa? Ngesuk ora kelalen maning. Monggo teh